Wih, enak rek, wingi mari tekan di statusnya nang mall iku. Iya, tak delok jalan-jalan ya. Iya, nang mall. Biasane tuku klambi. Ono klambi sapa? Joku rek. Walah. Ya ternyata. Tak kira sampean Mbak sing tuku. Ada tuku aku bahas klambiku pancet ngene ae yo. Sampeyan ku tuku wotala, brai-brai ngono lho. Heeh, sing rada fashionable ngono lho, Mbak. Terus mari ngono tuku-tuku skincare ngono lho. Pengin mas-mas. Eman, duwe iku aku lek tuku eman, mending tak gawe kebutuhan omah. Sampeyan gatekno eman yo, sampeyan nganu gak duwe. Lek gak gelem tuku klambi, ku tuku-tuku cincin kok awak dhewe niku lho. Aku mbak situ-situ ngene iki tak centelno Mbak duwe. Iya. Tangane gemblondang. Iya, wis kene ne growong, kene ne gemblondang. Wis njaluk bojoku gak dioleh jare gawe opet emas. Lho, ya lek sampean kepepet lho iso didol. Wis gak usah larang-larang Mas-mas enom iku lho ana duwike, iso dadi duwe lek didol. Sampean iku kok bojo sampean ae sing macak pengen gak tahu. Pian bacane kaya apa, Mbak? Mbak Yus lho bacane. Dar kombes. Iya ya. Ya apa? Padahal bojone nyewetil. Heeh. Mbok macak wong lho, brai ku wong loro lek mlaku ku disesuaikno. Masa bojone nyewetil sing wedok mak gelomblang kok domplenge cek adohe. Kerja rek, dadi jane pacane ngerti. Lah sampean ku lho. Ya kebenyet. Iya, lah sampean diundangi acara koyo buber nang kantore bojone pen gak isi nambok. Sing lanang nyuwetil sing wedok kok koyo gombal among ya apa? Oh, sampean niku Mas-masan gandum. iya. Tahu. Mbak si awak dhewe sudah bergelar ibu, kepala gak awak dhewe ku mbraini Mbak iku ribet gawe diri kita. Aja sembarang eman ya prosoku Mbak pean. Duwe ya. Iya, waduh wis ora mung Mbak Yus iki ya. Wis iya wis bapak Mbak Yus ngandani sampai elek pancet ae Mbak Win. Heeh.